sini saiki maneka warna gancur jae witang uwuh lan liyane rumah jambu manore amiri ombo wis kanyoto jamune nyehat kiroko jamu manore pusate jamu ono kedene kawete kelompok tanine keseniane jatilan lan kecok leso pepundene nipo ping somanggolo tipo manggolo rumah jamu menore kemiri ombo wis kanyoto saiki kondang kaloko ono kulon roko nuswantoro monconegoro rumah jamu menore makmur kewarko rumah jamu menore kemiri ombo ye rumah jamu kanggo nyihatake warga rumah jamu menore kemiri ombo ye rumah jamu kanggo berdayake warga jamu